kiss for you. Ini berburu luwak. Ini jare luwak gedhe. Luwake luwak ngono kene. Iki mumur-mur. Tak biasa nak nisor kene iki sik an jam-jam ayam ini nak nisor iki sik an iki. Iki apa? Oh, iki rumor-rumor. Rumor. Wah, iki kudu lakake rek iki panggone luwak no kene iki. Ini kena padang bulan ini biasanya kalau ngake ini. Woi. Kata-kata itu lho, penting itu lho. Ini ya? Iya, iya. Ini. Oh, menisur kok emang. Iya. Cepetan. Ini. Mm.
Huh?